Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Muhammad Arjuna Joa Alabadi saking kelas 10A nomor absen 22. Saiki aku arep nyeritakake salah sawijine tokoh wayang, yaiku Durgandini. Durgandini alias Dewi Setyawati, adik kembare Durgandana, yaiku putrine Prabu Basuketi saka kerajaan Wirata. Senajan ayu, nanging awake mambu amis. Amarga ambune ora enak, dheweke diarani Dewi Lara Amis. Ambune awak ing kulite, amarga dheweke lair saka iwak wadon. Iwak kuwi jelmaan saka widodari sing jenenge Dewi Andrika, sing dikutuk para dewa. Akibate, Durgandini banjur kepasrahake marang Dasabala, sawijining pendayung prau. Sasampune punika, Durgandini kepethuk Palasara, sawijining brahmana enom. Banjur laranipun Durgandini dipunwaras déning Palasara amarga kesaktiyane. Sawise ambune Durgandini ilang, banjur ngetokake ambu arum ing sakujur awake. Saengga wong wadon mau entuk jejuluk Dewi Gandawati utawa Sayujagandhi, kang tegese wong wadon kang mambu wangi nganti bisa mambu saka 1000 tombak. Banjur Durgandini nikah karo Palasara lan duwé anak jenenge Abiyasa. Sawise babaran, amarga kahanan, Durgandini lan Palasara kepeksa kudu urip dhewe-dhewe utawa pegatan. Durgandini bali menyang Dasabala sing dianggep wong tuwa angkate, lan Abiyasa utawa putrane iku melu Palasara. Sawise iku, Durgandini ora sengaja ketemu karo Prabu Sentanu, raja Astina sing wis suwe dadi duda. Akhire Prabu Sentanu menika nglamar Durgandini. Durgandini sarujuk nanging kanthi kawontenan ingkang abot. Jalaran saking kawontenan punika Dewa Brata dadi ngrubakaken jabatanipun minangka putra mahkota lan sumpah boten badhe rabi. Singkat cerita, Durgandini sing rabi karo Prabu Sentanu duwe anak lanang loro. Sing siji jenenge Citraganda utawa Citragada, Citragoda, lan sing nomor loro jenenge Wicitrawirya utawa Citrawirya. Sesampunipun Prabu Sentanu seda, Raja Astina ingkang enggal menika putranipun. Ananging putranipun karo-karone padha mati sawise dadi raja amarga akeh perkara. Banjur Raja Astina sing anyar iku putrane Durgandini lan Begawan Palasara, yaiku Abiyasa. Durgandini duweni sifat apik, yaiku Durgandini isih eling sapa sing ngurmat kawit cilik lan tetep nganggep Dasabala wong tuwane. Lan Durgandini uga duweni sifat kang elek, yaiku nggambarake watak wong wadon kang kakarepe kudu keturuti lan tansah ngupaya paling ketara ing kaluwarga.